wis ya. Wis. Wis, ya wis kan. Anjir. Angkur to guys, senjata makan tuan. Sing burine tibone oh iku lho Kak. Ya wis. Kata-katane piye aku kok lali Kak. Sing tibone oh iku lho. Lewat tembang kala. Angkur. Ya lha yo, ketamane piye aku kok lali. Lah yo piye biasane ku andalan to. Bawa iki bawa andalan kok lali. Tapi aku lali kata-katane yo. Apa? Sepiro Mas? Apa selira murah kroso konco kok blondro no jaluk dindingan kok ora podo sa tenani aku setia tresnani teko rasa kangen tak simpen jroning dadaku muga bisa dadi tamba senadyan ati kesiksa tapi ya ampun curhat lo ya lo Mas ora grupe ya iso pas lo Mas gurune yo iki kok yo. Pas lho wong kuna ndak YouTube kok. Oh, kuna nang YouTube. Mangga, langgamipun wonten jelo nggih diajeng diderek ketat di Kanada campur sari. Gayeng no. Ning endi nggonku golek iki. Mata pake kakepe gergaji iku sing dienggo gawe tape iku lho Mas. Kuwi ragi. Heh, ragi ki sing bingung iku lho. Itu ragu. Ragu iku dina sawise Selasa. Rabu. Rabu. Rabu ki yo main renjah.
aku mau ngomong iku kok mbok kok plak-plak-plak-plak ya kayak kok iki masane kami lah sapa plak-plak-plak-plak lho kan kita friend ya toh ngeplek aja kene ngendi kene lho ndi ayo dia toh awake bedah aku timbo aku iku tak loloni gak mangan lho mas mangsamu ora mangan aku iku ora mangan sego sedina ampreh besok kering aku ngerti nek gak mangan sego ora mangan sego mas ya bedina lontong yo padha ae ora lontong kupat kaya ngene lelakonku amreh melu bathi kasih sesuk-sesuk. Yeah. Tak kon ndonga kendange sing asli mencret ngono lho. Kuwi iki ndukno kancane yo ngono. Maksude sapa ngerti Mas Heri kan jope dobel. Yeah. Mas iki telepon. Oh, lha nek ngono aku setuju mosok kancane mencret yo Mas. Maksude iki mencret tanggapane ngono lho akeh. Ngono lho. Kancane iki ndukno sing asli. Tanggapane mencret-mencret iki nurut-nurut ngono lho maksude. Nek ngomong urung rampung kok mbok pateni lho. Terus nih ya Mary. Terus nih. Kayak ngene lelakonku. Ya,
lho. Sik. Ngenteni pisan kok mloro penyanyi lho. Sik. Piye? Ngombe aku. Oh, ngombe. Ngombe. Sik, Mas, sik, Mas, sikit. Sik. Ngombe sik ya, Mas ya. Sumpah kaget aku. Koyo kaget to. Entekno. Tipet kok kedoyan, Gek. Ngopo mbok lepeh. Mbek kanca ya tego. Busuk. Kandhani kan teman yang baik, teman yang bisa menutupi kekurangan temannya sendiri. Iki lagune sedih lho, Mas. Sedih kok, Mas, ya Allah. Lagune sedih lho. Nah. Kok malah duwane kaya ngene iki piye to maksudnya? Kandhani. Iki lagu sedih, lagu judul apa lagu? Iya, lagune kok terenyuh gelo, gelo. Gelo to. Heeh. Iki perkarane soal apa kok kaya soal aku seneng karo wong lanang, tapi wong lanang iku gak gelem nanggapi aku. Ya wis sano ya, guys. Aku goblok kok. Kenapa? Kowe ra gelem karo film India. Lah kok iso? Film India ngono. Iya. Ora mungkin tukaran. Lah kok iso, Mas? India itu arep seneng ya nyanyi. Arepe susah ya nyanyi. Duwe bojo nyanyi. Ora duwe bojo nyanyi. Ya iki film-film calone wong bento iku ya. Lho India. Oh India ya. Nyanyi nang India ki apik. Nah, piye, Mas? Lho lagi tiban pang wit liwat yo tiban wit iku nyanyi. Terus ngene. Sapa? Ngono. Iku nyanyi nek wit ceblok di bali ndang nyanyi. Iya. Watatau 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 bedane wong India karo wong Poh Gading. Bedane ya wong India ning luar neger, Poh Gading kan lokal. Salah. Wis sing bener. Nek India ngerti wit gedhi ngene iki. Iya, terus nyanyi. Terus nyanyi. Wah, dihubungi terus nyanyi. Kuce-kuce hotahe ngono nek wit nah. Nek wong India. Tapi nek cah Poh Gading ngerti. Poh Gading piye, Mas? Ngerti wit gedhi. Menoh gedhi. Terus ngene iki. Mbok uyohi wite. Sumpah lho. Sumpah lakone kono hati-hati lho. Iku kanggo kanggo piyayi Poh Gading iku diati-ati. Nek ngerti wit gedhe aja diuyohi. Wedi iku nek tekan omah reso muni. Kok ora nek kok iso reso muni omongan. Mulane nyote koyo wong India. Iya, Mas. Bojoku wis mulai iki bojoku. Oh, bojomu. Jadi iki mau pamit to, tak pamiti. Iya. Anu, mah aku tak dal sik. Iya, iya bojoku. Langsung nyanyi, Bang. Nyanyine apa, Mas? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Tak kira gak mungkin nek bojomu nyanyi ngono. Mari nyanyi ngono to, tak kene. Rasa nyanyi lah isin nenek Maliki lho. Ya isin wong bojomu suara kok balik jok, balik jok oleh-oleh apa. Aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Oh ya wingi aku ben ketok romantis. Ben ketok romantis. Langsung tak sisipi kembang. Wah aku mesti kuaplok. Lah kok dikaplok? Lah kembang api ya. Beli dosing dasmu ngono lho. Tak kira kok kembang mawar apa kembang melati. Ya pas gak enak. Lha masa kembang api. Batinku lek gen Mas lak kok bisa. Aja kembang api. Aja kembang api. Kembang gantal. Karo morine sisan. Oh sapa? Alah wegah aku nek sepelan karo iki 1500 ndek sewa aku 500 oke. Eh sing golek materi sapa? Oh ngene. Ayo terus kayak gak sini. Aku sampe lali lho. Ayo Mas Sigit. Koyok ngene lelakonku. Wis gawe aku meruntus koyok ngene ya, Mas. Kandhani.